Mulane kabeh wali iku syaraté umiyin, Ramirs. Jadi aku masih pengalaman lah, aku ora roh duwit kuwi ora roh apa-apa ora. Tapi kok aja sampe terus ra duwit lek kowe elek nyoro nang ngene wae. Ya aja sampe kowe seneng duwit, duwite ora seneng waloro. Loro, wis loro. Sana wong wedok kono ora. Ane dewe Kanjeng Nabi nak ngalem wali-wali iku wong nek separeng pangeran atat tu dunya wa hiya rahimah. Dunya uteko dhewe wa hiya rahimah. Dunya iku ino, ngremek-ngremek ben ditampa. Go dunya dhisik didhawuhi Allah. Iki kanggo pidato ora pas iki cerita ya. Dunya didhawuhi Allah ya dunya ukhdumi man khodamane. Dadi ukhdumi man khodamane. Dunya kowe iku kudu ngidmai wong sing ngidmai aku. Mulane ono wali kok rodok golek-golek ya rodok aneh. Ya tapi ya ora apa-apa sih go. Go lucu-lucunan apa? Jebule tenan apa? Lah sing keliru ku nak tenan, nak go lucu-lucunan pantes-pantese manusa ora apa-apa. Tapi nak tenan ya muskilah. Muskilah. Mergo donya wis dikitab apa? Ya dunya ukhdumi man khodam. Lah saiki kowe khodam apa ta ora? Nak kowe khodam apa kan mesti. Ya iki kilani dhewe awakmu kok. Lepasnya nabi ngono kabeh. Nabi ku ora tau seneng wong wedok tenanan, tapi diseneng. Mulane ora kena disalahno pangeran wong ndekne di. Dadi Nabi Yusuf iku ngguanten. Iku walakot hamat bih ku wakok. Dadi Zulaikha kok ngumpet tenan karo Nabi Yusuf. Seneng ten sampai diri kayasa supaya mlebu kamar. Wa hamma biha iku laula ar-ra'a burhana rabbi. Dadi kabeh nabi ku diseneng. Wis nak seneng tenanan. Sofiyah nganti melok perang mergo kepen ketemu Kanjeng Nabi. Wis dadi daya tarike nabi. Ora kowe-kowe, wis wong wedok ora kowe amit-amit. Sumen, Khadijah lha sing sumeneng tenan. Wis pancen ngono nak. Dadi terhormat, disenengi gagah no. Gagah. Bareng seneng ya serasa turu tok. Lara kabeh wae. Lara. Wis pangeran gawe. Nabi Ibrahim ora entuk Sarah. Sarah iku ayu. Ana raja iku maniak perempuan. Sampai di jasus sapa wae wong ayu liwat kerajaan ku tangkap. Singkat cerita terus ditangkap Ibrahim sinten? Sarah, mergo ana ajmalun nisa. Ya singkat cerita ketika mau digauli raja iku kan terus sulat ya duhu, terus salat ya dahu. Walhasil singkat cerita iku setiap apa dipegang tangane iku jimpe. Walhasil terus yakin iku wong keramat terus dihadiahi napa Hajar. Iku Hajar Nabi Ibrahim ya seneng. Lho Sarah iku karuan marune. Seneng nak Hajar di Pak Ibrahim. Lha wong kramet. Nabi Mas. Lha tapi ku nabi ki Hajar iki. Dadi asline Hajar iku wae Sarah, Mas. Ora kok wae Ibrahim hadiahnya raja untuk Sarah. Sarah. Tapi Sarah kepikiran ku dikekno. Ibrahim. Akhirnya pas iku wis delalah Sarah cara berpikir nak menawa barokah Hajar kuwi dhewe anak. Ya meskipun akhirnya sak sedhe anak ana sentimen. Tapi apapun iku kan wis tau nyaman apa? Wis tau apa? Nyaman. Wis tau bojomu sing golek. Golek. Oleh ngayal kok tenan. Ayo tenan. Lho ya Mas kados iki lho Mas. Putrine Sayyid Hamzah. Kan ketika Fathu Mekah kan putrine Sayyid Hamzah iku gelayutan ning Kanjeng Nabi. Mergo suweneng ana Fathu napa? Iku kan garwa-garwane Nabi usul mbok jenengan nikah mawon sakake. Terus masyhur kan akhirnya Nabi jawab innaha labnatu ati min narodo. Yo ra iso wong apa? Anake Hamzah iku berarti dulurku rodo. Tapi sing usul ku garwane Nabi. Itu kan dhewe Nabi mek ra Nabi. Berat. Berat. Ya mau cerita wae, cerita ilmu ora usah ngayal sing macam. Jadi cerita iki cerita wah ilmu. Yes, wis ora usah dilebokno. Saya ki ngayal-ngayal sok ben keramat yo lah wong. Ya iso wae. Jadi ana sing mau rezekine anut tanggal lebih wulan ana sing wis kuntu sama hu alladhi ya sungguh wis gak ngefek ada napa. Ya tak jerit kowe. Tak jerit. Dhuwur di Mas, tak jerit tak jerit. Dhuwur tak jerit.
Final insana kafurun akeh ngafirin mati marine. Lillahi tetap kagungane Allah sarasan ku samawat titik kerajaane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Aku iku Mas kan suwi ning Yogja dadi nak malam 17an ku tirakatan jero Yogja apa. Dewe aku mulai dhisik anger malam 17 ku koyo katut-katut tirakatan. Jebule eling nak isuke ana makhluk-makhluk ngaji lali. Ya wis kabeh marhaban diwasiati Rasulullah. Lillahi tetap kagungannya wa sarasan mungkus sama wa titih pro-pro kerajaan langit walar di lantung yakhluku gawe sopa wa ta'ala mayasa yahabu lima yasa paring sopa wa ta'ala lima yasa minal olat inasan ing bira-bira wedo wa yahabu dan paring sopa wa lima yasa adukura ing bira-bira lara aw yuzawi jurum atau nyilang sopa wa mentazwi itu menyilang nyilang dadekno ya di anak lanang di anak wedo hum ing wongake ya caluhum dukuronaw wa inasa Allah di anak gawe kue di anak lanang ya wedo wa calu mayasa wa kima tapi ya ono sing digawe ora duwe ana skabeh kersane Allah Subhanahu wa taala. Dadi ana sing dhewe anak lanang tok, ana sing dhewe anak wedok tok, ana sing dhewe anak lanang wedok tapi ana sing ora duwe anak. Fala ya dicumong orang lahirna sapa akim wala yuradu lan ora den lahirna sapa lahu kedhi akim. Inna usatna wa taala wa alimun. Iku zat maksude fala ya lidu misale ning cah wedok dene ra iso nglahirna. Kan ya lidu balike ning man, manus saged mudzakkar saged napa? Inna usatna wa ta'ala wa alimun dat sing birsa bima yakhluku kelan apa sing awang gawe kodi nudat sing kosa alama ya mergo umpama anggar wong kok duwe anak mesti dianggap duwe anak iku kudrohe manusa barokahe nyatane ana sing ra duwe anak padahal ya dikumpuli ketok anak manusa tidak siapa siapa kabeh anut kudrohe Allah Subhanahu wa ta'ala wa ma kana lara ana iku libasaren kedhe manusa ayu kalimento dawuh ing basar sapa Allah illa ayuha kecuali itu dan paringi wahyu sopa ilahi maring basar wahyan klan wahyu fin manam misalnya ing dalam turu au bil ilham atau klan ilham ilham itu yang masyur kaya asal Nabi Yuh Ibrahim dia yang ngipi yo kepikiran nak iku-iku tenang jadi jenis ya ada manam ya ada apa ilham karena ya ada ragu sediluk darahnya ya umut tarwiyah apa terus ada mantep darahnya ya umut apa arofa ya mereka antaranya manam sampai apa ilham kaya iya kaya ora mlane fangzur madza taro jadi beliau sempat ngekei ruang untuk Ismail berpikir napa Ismail apa nah, terus Ismail wis gak gelem mikir apa qala ya badif al matuk ma jadi iku nunjukno nak nabi ku ya oleh mamang tapi sithik nggo syarat basariyah napa nggo syarat basariyah tapi hakikate ya wis yakin tapi nggo syarat Kanjeng Nabi pertama roh malaikat dianggap malakul maut. Mulane Nabi ku mlayu mergo nyangka iku malakul. Sampai ngendikan zamiluni tasiruni. Pertama ngendikan yo inni khasyitu ala nafsi aku iku wedi. Lah umpama Nabi dari awal yakin iku Jibril yo ora wedi. Mulane kadang ora roh iku penting justru ora roh iku nunjukno nak jujur. Tapi nak roh malah kadang mereka yas. Mulane ora roh iku kadang apik. Disebut makun tata dri mal kitab walal iman. Kowe ora roh Muhammad iman iku apa kitab mergo malaikat Jibril pertama disangka malaikat maut sampai matur ning Khadijah wa inni khasitu ala nafsi. Khadijah sing manekno iku hadan namus alladzi ja'a bi Musa. Nek jenengan ora percaya sesuk dolan ning Ami Warokoh bin apa Naufal. Dadi nabi mulane kiai sajane kudu ora roh nek ndekne ku kiai. Kiai kok nyediakno tanggal yo rada aneh. Jane kiai sing bener iku ora ron adikne iku. Kiai hubungane mbek Allah ya Abdun mbek Robihi wis gak mikir liyane. Lho kula nganti saiki ya ora ron aku kiai. Aku nganti saiki koyo wong awam. Wae ngejak anak, wae ning Tegal, ning Tegal, wae mulang-mulang gak ngerti aku kiai ora serap. Pokoke kita buah ning aku apa. Berhubung kok demo ngene ya akhire ngaji, tapi ya ora perkara ngrasa kiai. Lah jenenge wong nganggur-nganggur teko ya. Jenis wae. Lah iku kiai tenan, nek ngono iku berarti kiai tenan. Makun tadri mal kitab. Kiai kok ngerti. Nah iki wulan prospek, iki ra prospek. Piye? Kanjeng Nabi ku pertama ketemu malaikat Jibril gak pirsa nek iku. Malaikat Jibril wis nyongkone malakul. Mulane muni ini khasitu ala. Ya sampai persane sausé Khadijah, sausé Warokoh bin Nova. Beberapa info beliau juga enggak ngerti. Mulai disebut makun tata drimal kitab walal ini. Kayak ora roh. Tapi ora roh sing ngene iki sifat umat khin, ora roh sing ngene iki dadi kelebihane Kanjeng Nabi. Jadi kadang ora roh iku penting.
Ana kok kowe di masalah bojomu yo ora roh masalah lumu iku yo alhamdulillah. Kadang baru gak error. Kalau kowe ini kan ora roh aku wah akhire yo urip plang-plang. Cara kowe roh aku wah hisape rambut sitok ora kok berguyu. Berhubung ora roh yo. Ya guyu. Ya guyu. Jadi kadang ora roh wis dinikmati wae no. Memakome makom ora roh. Au illami warok hijabin utawa saking gurine hijab bi ayyusmi'ah. Gambare arep memperdengarkan sapa Allahu ing basar-basar sing nabi kalamu ing dawuh Allah, tapi wala ya ro. Lan ora ningali sapa basar sing nabi ing Allah. Kama waqa Ali Musa alaihi salam, Nabi Musa ketika ning turi Sina kan dengar tapi tidak melihat. Au illa ayursila, kecuali ento ngutus sapa Allah rasulan ing rasul, misale malakan malaikat ka Jibril, bayu khiyam mongko maringi wahyu sapa rasul. Ilal mursal ilahi maring sing diutusna sapa ilahi al sing ditugasi ayu kalimuhu terus ngendikani sapa rasul hu ing mursal ilah. Mursal ilah berarti sapa? Kanjeng Nabi bi ini lan izine Allah. Mahyakna ma ing apa wae asa wong ngersakno sapa ing ma. Inna usatina Allah wa aliyun. Iku zat sing luhur an sifatil muhtasin. Iki pinter Imam Suyuti. Piye-piye nak diredaksekno Allah ketemu langsung Kanjeng Nabi, ono pikiran nak Allahu yakhulu fi makane napa? Tak baleni neh iki ra kena go pidato. Iki pidato pokoke teko ngaji swarga. Roh raimu swarga. Tak baleni neh ya. Umpama wahyu iku kabeh langsung sing ana mubasyarah Allah mbek nabi mesti dikira Allah ya khulu di makane. Allah nempat di satu tempat. Mulane apike kuwi serapati roh. Kadang lewat sare, kadang lewat Jibril, kadang koyok krungu swara tapi ora. Iki kadang-kadang donya iku apik ra. Lan senawawi senawawi al-Bantani ku cara kula ku pancen wong pinter tenan roh rasane wong Jawa ya roh rasane akidah. Nah, wa amma hadisul mi'rad fal makan binisbat lin nabi dunawu. Kula iki eling tenan tak kira. Soal hadis mi'rad, makan ning kono Allah sowan ning sidrati apa Kanjeng Nabi sowan teng ngendi? Iku fal makan binisbat lin nabi. Ya jenenge nabi ku manusa ya keceluk duwe makan. Koyok Nabi Musa keceluk ketemu Allah ning turi Sina. Jadi fal makan binisbat lin nabi la lillah no. Jadi wong iku kudu ngaji mek wong alim. Jadi wong ku ngerti. Allah tetep laisa kamislihi syai'un. Nah, tapi kita iku manusa ketemune Allah ya gelem ra gelem dijelasno kan ning turi Sina kaya Rasulullah cara zahir ketemune ning Sidrotil. Tapi tetep fal makan binisbat lin nabi. Ya, duna wah. Mergo Allah iku la yaqulu fi makan. Ngene maksudi pinter aliyun an sifatil muhtasin. Tetep Allah sangat-sangat mulia. Tidak mungkin tersentuh sifatnya barang sing muhdas. Ya macane iku muhdasin. Tapi nggo pidato muhdisin ya apa-apa. Ora roh bedane. Wong-wong ngundang kiai iku saenake kok, Mas. Dadi kiai ini nasihati apa ora penting, penting rapat panitia iki rai ngene iki pantese piro. Rai Pak Toha ya. Panitia rapate ngono to. Lha iku sing tau panitia ya. Debate piye debate? Pantese piro? Lah engko nek sing jenis lomo nambahi dhewe gimana? Misalnya panitia mutusnya 1.5 juta, terus yang jenis lomo. Jenis lomo misalnya Gus Afif, Rotoha, Melas itu terus. Terus nambahin 200, kayak Mansur nambahin 300. Ya ada yang jenis medit, kurang penggawean. Nah itu ngurangi ya. Debatnya suwi ini pun, nak rapat-rapat. Ini ngurus ki kok ngenteni apa? Perspektif wong. Pemenan nak badal, Mas. Dilongi, Mas. Ora ono kiye top ora iso ngisi, digenti badal iki. Bareng sangune sithik. Mosok bae ku sakmono tak kurangi lah jar Mas. Dari panitiane yo tak kurangi. Ngono. Padahal sampopan Mas wis dilem. Buka kok. Aduh. Ganti amplop yo. Rezeki kok di cancel yo. Ah, repot. Sing repot tuh hayo pidato ning desa sing nganggep dhuwit ku jaji, kapok-kapok tenan to. Ya Mas, pidato ning daerah sing dhuwit ku jaji. Nyontone nyongone 500.000 wis wagi. Enak ku ning daerah sing dhuwit ku gak kasih. Mane cara to diundang Jakarta seramula-mula. Kan ning Jakarta iku aneh ana wong nyongone 5 juta iku. Aneh. Ning desa walian. Mun takno Tegal kan mesti mikir. Anggota wis stop tenan. Masalah dhuwit wis gak aji to gimana sih? Kita datang di Jakarta pisan nek ning desa ping 10 gak.
Roh nak tuh ayo roh jatane. Nung kota utop tenan. Wis kota nyenduwe ra. Kula nanti ketemu kanca ning bandara gak jarak ya. Sekian duit. Kok wae duit ra kanggo. Jadi duit parkir to. Dekne cerita, dekne ndek Alphard. Sedina iku misale parkir ning Jakarta kan wirah 20.000. 20.000. Nak sedina pindah limang tempat wis 100.000. Berarti sakulane kan 3 juta. Uang parkir. Dadi dekne ora iso bayangno ketemu gurune kok nyangoni 3 juta kuwi. Ora iso. Nang desa gak dik 3 juta wis masuk rapat panitia rebar. Tersangkane wis akeh gaji iki dijaluki gaji iki. Donatur panjang. Ya cerita ya ben ngerti ya. Biasa wae. Akeh nang desa. Ya. Gak misalnya kue ngundang Toha, aku milih sakit atau milih ngedit. Gak cara kanca-kanca nih mas, milih apa? Milih apa gimana? Milih sakit atau milih ngurangi? Sakit. Sakit. Ya jadi penteri Imam Suyuti ya. Jadi piye-piye nak keceluk Nabi langsung ketemu Allah. Wong itu takhayul tentang apa? Makan. Lan kula kadang ngaji yo, pertama aku dhisik yo janggal. Wong Nabi kekasih Allah kok cara ketemunya diceritakan harus lewat malaikat, lewat tidur. Tijo kita ku alim. Aku muni ora aku lho, kita kowe abet anggap alim. Tijo kita alim kan ngerti aturan hukum mukhalafatul hawadits. Ya wis saiki malah ngene iku malah pas apa? Ngono malah ngene iku malah pas. Ben sesuai konstitusi Allah mukhalafatul hawadits. Wong mulane ngaji, ngaji be ulama sing urip. Wis sinau dhewe yo ora karo-karuan ha. Urip waras. Yo urip waras. Mulane nak siri aliyun beliau milih apa ansifatil muhtasin apa? Ansifatil muhtasin. Hakimun fisunin tambah. Wa kadzalika kum kana isai khainas madane mahyuni kita ila ghairi kaminar rusul. Sepadane mahyana ingsun ila ghairi kaminar rusul au khaina ilaika ya Muhammad kita ki wahyu ruhan ing barang sing urip. Wa tiroh iku Al-Qur'an iku Qur'an. Mergo bi sebab Qur'an tahya dadi urip apa al-qulubu ati. Dadi Qur'an garane roh. Ana wong nggo Qur'an kok uripe ra pati urip ya ra pati nggawa Qur'an. Syaraté nggo Qur'an kudu urip. Urip ya urip ruhe, urip awake, urip rezekine pokoke kabeh iku urip. Urip. Wong nggo Qur'an kok gak urip. Ya. Min amrina saking perintah kita. Allah dirubani perkara nuki kang paring wahyu ingsun di ing ladi lek amaning sira. Terus ki makun ta tadi. Makun ta ora ana sira iku tadri ngerti sira. Takrifu tegese ngerti sira min qabli wahyi ilaika mal kitab. Ma iku ta apa al kitab ayul Quran walal iman. Nek jenenge ora pirsa. Kitab iku apa iman apa. Justru barokah ora pirsa iku kabeh orisinil sange Allah Subhanahu wa taala. Lah nek pirsa ora ana nego. Misale ngene diwahyoni Allah ngene. Ampun ya Gusti, mesti kaumku menolak. Ampun ya Gusti, mengki akibatnya ngeter. Wong jenenge pirsa. Lah baro kae ra pirsa iku kabeh lugu, umiyen, umiyen niku lugu, nurut persis apa sing didhawuhna apa Subhanahu wa taala. Iki ra pirsa kadang penting. Mulane kabeh wali iku syaraté umiyen ra pirsa. Jadi aku masuk pengalaman aku ra roh dhuwit kuwi ra roh apa-apa ra. Tapi kok aja sampai terus rada duit lek kowe elek nyoron ngene wae. Ya aja sampe kowe seneng duit, duwe ora seneng wae lara. Lara wis lara. Sana wong wedok kono ora seneng lara. Mane dhewe Kanjeng Nabi nak ngalem wali-wali iku wong nek separeng pangeran atat tudunya wahya rahimah. Donya teko dhewe wahya rahimah. Donya iku ino, ngremek-ngremek ben ditompo. Gedonya dhisik didhawuhi Allah. Iki kagung pidhato rapas iki cerita ya. Dunya didhawuhi Allah ya dunya ukhdumi man khodamane. Dadi ukhdumi man khodamane. Dunya kowe iku kudu ngidmai wong sing ngidmai aku. Lanane ono wali kok rada golek-golek ya rada aneh. Ya tapi ya ora apa-apa sih nggo. Nggo lucu-lucunan apa? Jebule tenan apa? Lah sing keliru nak tenan, nak nggo lucu-lucunan pantes-pantese manusa ora apa-apa. Tapi nak tenan ya muskilah. Muskilah. Mergo donya sedikit apa apa ya dunya ukhdumi man khodam. Ya saiki kowe khodam apa ta ora? Nek kowe khodam apa kan mesti.
Ya kilani dhewe awakmu iku. Yes, dadi ora roe utawa ora pirsane nabi dadi kelebihane ning napa? Dadi napa? Dadi barokah ra pirsa iku kabeh orisinil. Ma kunta tatrima kitab walal iman. Ai syara'i'uhu tegese syariate iman wa ma'alimuhu lan simbol-simbol iman. Ma'alim jamae alam, alam iku gendera. Wa nafyu tanafiku ma'alikun batala lil firmaning filanil amali sing amal. Wa ma ba'dahu sadang nggon-nggone apa ma masadal maf'ulen panggonane maf'ul. Terus wala kinja'alna. Kepo eleng-eleng nggih sing wani gawa Quran kudu dadi urip. Yahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya bayina. Jadi nek iswani urip kudu roh tenan pangeran ku sapa? Ya roh tenan Rasulullah ku sapa? Ya roh tenan Quran iku. Sampai urip pemurip sing gagah wa yahya man hayya am bayina. Dadi wani urip mergo roh tenan. Aku urip kudu demi sapa? Untuk apa? Iku sedina ali Allahumma bika asul wa bika asir wa bika urip ku gagah tenan. Kula tak rewangi ngene ya bika wa bika asir wa bika asul wa bika ajul. Ora kok urip gerakno weteng. Waduh, mit amit. Mulai gerakno babon. Gerakno ya, Pak. Semua kegiatan itu. Kena keramat ha iku do teko dhewe. Karek kemil. Ya karek kapan keramat iki? Meh mati biasane. Pas keramat wis meh mati. Wis nunuk-nunuk. Wis kram. Dadi nek ora keramat wae. Keramat. Ya sisa-sisa penyare cek. Cek Amang Jaya tenan apa? Apa Amang apa? Sanjaya. Radione apa ya bisa ya? RKPD. Ono jare Al Jufri sing molal aras, putuku harus ngono bae. Iki kan melok jalur molal aras ya. Wis gaya. Seneng lah Mas, ora putune gaul. Seneng Mas, tetep seneng apa? Sanjaya. Dibiyen nunggani mati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walakin ja'alna tapi negai ingsun hu ing roh yiruh hafil kitab nuron ing nur nahdi bihi man nasami. Mulane normale wong Quran iku ya gawa keramat. Mergo syaraté Quran iku kudu nahdi bihi man nasa min ibadina. Jadi nak wis gawa Quran iku duwe kemampuan memberi hidayat sama orang lain karena Allah memaklumatkan perangkatku sing tak nggo maringi hidayah itu nak wonge gawa Quran. Mergo nahdi bihi man nasa fa hadallah apa taifatan katsira wa rijalan katsira iku barokah ana wong sing gawa napa Quran. Mane masuk alim pekes sundul langit mbek wong alim Quran nak masalah mandi-mandinan ya mandi wong Quran. Tapi yo aja terus ra roh pekes. Kula wani mulang tafsir wis sakwise rodok lanyah iki anah Gus. Kula setengah apal. Muga ngono ora pati wani mulang tafsir. Mulang tafsir ora roh. Fege yo aneh ngono nunuk ora jelas. Seneng Mas, maksudnya fege ku seneng go mulang Quran ku seneng. Karena terus baku misalnya Muharram bin Nasab itu. Hurimat alaikum mahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Iku Muharram bin Nasab. Sono Muharram bil musaharah. Birodok sih ya, wa ummahatukum allati ardhanakum wa akhwatukum min ardhah. Berarti ada Muharram bin Nasab, ana Muharram birodok. Terus Muharram bil musaharah. Kaya toha ora oleh rabi mertuane. Mergo anake wis di rabi, iki jenenge Haram bil musaharah. Utawa ke bawah Mas, toha ndek mantu. Apa? Lah ya musaharah kan iso mertua, iso mantu. Itu disebut wahala ilu abnaikum alladziina min aslab. Lah misalnya ki ahli tafsir tok ra iso fikih kan ra iso cakap nerangno koyo aku ngene iki. Nah sing mantan ahli fikih kan ngerti iki Muharram bin Nasab, Muharram bin Radha, Muharram bin Musar. Jadi aku tangi turu ha iku ijek iso. Koyo semacak nganggo jas lah itu ra mikir apa mulane. Ya mau mulange mau pokoke teko ning majelis opo. Nggih. Swarga. Ya tanya jan yo ono sing ngono bareng. Tapi kan gak iso Mas, fasih nerangno Quran nak wong basise gak. Terus ono wong sing haram padahal gak diunsur haram, yaiku sedang bojone wong. Yaiku disebut wal muhsanatu minan nisa. Sajane cah wedok iki ra ono unsur harame.
tapi lagi wae. Wah. Aku pinter. Montong, montong. Rusak. Jadi orang no unsur, orang no Muharram bin Nasab, orang no Muharram bin Rodok, tapi musona tu. Ya kira-kira sekolah tulisan yang truk-truk itu dintain apa? Rodok. Rodok problemnya itu sedang. Nah misalnya aku bayang no, ada orang ngulang tafsir tapi latar belakang fikih gak ngelotok. Wah, ribet kan? Malah wangsa detik nungku tadak malah bingung. Lah kula nu supen. Kula nu syukur tenan. Kula nu ngaji teng sarang kalian Mbah Mun pas Mbah Mun sik seneng ucal fikih. Kula nate ngaji Wahab Jamul Jamek. Kitab sing aneh-aneh utawa ngaji. Wong kula nu pede nek rang. Emang utuh aja jajasan mek aku tangi turu cek beda aku tangi. Ya ora niat kenya maksudku iku kok tau tenan. Lah cara kula wong mulang tafsir iku basise fikih supaya konstruksi ayat itu utuh napa? Jelas. Lah wal musalah nek iku sakjane ora ana unsur. Tapi lagi wae. Ngawur. Ngawur. Wes paya-paya. Sesat, sesat. Asli sesat iki. Enak to harga joki terus Mas, terus sinau fikih. Nah, dekne sinau kan umat tuh seneng kan. Ngrungokno pidatone wong sing sinau. Nah, serah digojol serah sinau mas. Alasannya kok pidato ngene wis seneng. Sampai supire kok apa? Engko terus ngomong ngene nah. Mergo tu kan ilmune ora ana perkembangan apa? Ya kok wis jajal lah kowe ngrungokno mubalek 3 kali ning 3 tempat. Replay, Bos. Replay. Iya, iya, replay ya. Oh kan. Tapi kau nak ngurungok nawang alim, kak kuat kan? Masuk ngaji betina beda terus. Jangan ilmu ni kan, pak kayak apa? Ngurungok nawang apa? Rafla ya. Kak kuat ya, cara teng telu beda dalil kak angkat ya. Ya, lah ya melani seneng, nak adol seneng ya. Mereka diharapkan sing ngurungok nawang beda. Aku tahu dia super masuk wong Jogja anak cerita. Tetapi dia ini sering daerah Rogi Sepuh yang menangi penjajahan Belanda. Dia ini sering ada cerita Belanda. Tadi kurang-kurang engkau mesti bakas ratu apa? Helmina. Bareng kurang bakas-bakas tanya. Ngosan bareng guri-guri bakas Lut. Ya kayak waktu desa lho, ana kiai pidato nikah, engkau mesti wamin ayat ini. Nah, kok anggar khitan? Mesti Nabi Ibrahim korbannya. Di sunat apa? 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 Saatnya lho mas Nabi Ibrahim. Anggar khitan muncul ya. Saatnya lho Nabi Ibrahim. Eh? Tidak ada sesuatu bener. Mesti ceritanya. Nah, kapa? Cik diladis no. Mereka aneh debak ya Raisa lah ya. Oh iya ya. Nak korbannya iku sunat mesti Nabi Ibrahim. Nggih. Nek bil kodom apa? Kapak. Dilandes apa? Watu. Watu. Mergo nak debok. Mantul. Mantul. Korbane Nabi Ibrahim. Ya korbane Nabi Ibrahim saat yo digowo ngalor itu. Pidato mulai Bojonegoro sampai Lampung ya. Sampai di Kalimantan. Saat Nabi Ibrahim, Mas. Malaysia. Tepat dari waktu. Nah, mati kudu nafsi dak ikut mod. Saat ya. Nabi Ibrahim tak bagus saat itu. Nah Israel kan rapati roh berita dunia kemudian yang Nabi gudikan, nak sabar Nabi Ayub. Yo Nabi Ayub mengerti mas sabar korbannya Nabi. Nabi Ayub. Gudikan terus nanti diusir. Wadah lu dikritik semua madzhab ahli sunnah. Melecehkannya, yang jelas ya, cara kita dalam ini biweri naksin. Jadi Nabi oleh loro tapi sidik. Loro sing siji. Lah iku ning kono diterangno kuwi gudiken. Dikoro ikraweng ya. Aku
perkara di otoritas penjara nih ya. Tapi ya sakit wong rezekine kok ngono. Paling Nabi Ayub ya wong apian gak apa-apa. Sak uni-unimu wong. Lah kan beliau sing swarga kan gak ngefek wong. Sakit hak rezekine kok ten. Ya kok nak dendam repot. Ya dadi syaratnya kebenaran kadang ora roh. Tapi ora roh sing dadi sifatu madhin wong. Sifatu madhin. Ya Nabi didhawuhna ma kunta tadri wal kitab. Justru iku orisinil napa ori. Jadi wong sing gawa Quran iku wong sing disifati Allah nahdi bihi man nasya'u min ibadina. Eling-eling wong sing gawa Quran iku wong sing disifati we nahdi bihi man nasya'u. Dadi senajan to Allah mesti kuwasa tapi sunnat wae ngekek hidayat wong mesti nganggo Quran. Mane mestine wong gawa Quran wong paling gampang memberi napa? Hidayah. Sing gawa kapasitas Quran. Quran sing tenan sing ora mau qiraatan wa sema'an. Quran sing imamah wahujjata.